Mengenai cara Imam Sa'roni, wong nak alim kudu ngaku ngalim. Kabeh rasul yo ngaku nak rasul. Kowe nak sugih yo ngaku sugih. Ben wong liya ora sakake. Dadi nak dhuwit yo ngomong di dhuwit kancam nak utang ben jelas. Nak kancamu wis kadung utang ben ra kepikiran nyaur. Mergo kowe kandha duwe. Duwe. Dadi sing jelas to urip. Lho iya to misale aku diutang ke Safi 1 juta terus aku crito, Gus duwitku nang omah jek 1 miliar. Kan gak kepikiran nyaur. Jadi urip ku sing jelas. Kayak nabi ku senengane tawaduk tawaduk buahmu. Nak alim ngomong alim ben wong yo nang ngaji ning kowe ben jelas. Lah kok terbukti tenan ta ora kan? Diturak ning mluntire kan. Petok. Urung-urung wis naik Faiz jer, kan ruwet. Urung-urung jer dadi rofa kan ruwet. Amma kauman jare am kauman. Anna sohabian am kauman. Iki piye Gus? Sohabat utawa kaum maksudnya piye? Sohabat ayo kaum. Iku aman imami dul-dul ora kok am huruf atas iku ora. Anna sohabian aman imami sapa sohabi kauman. Terus fakoro A sing bulet iku sing kuyayal kafirun sing abdu mata budul ora barbar iku. Safi jebule mergo bar ngefle. Nah, tapi dia macamnya am kauman. Ya bingung iki Mansur. Sohabat utawa kaum. Maksud iki. Maksud utekem ku piye ngamal. Aduh. Ah, ribet iki. Ya dadi ulama ku ya, cara berpikir ya beda. Tapi aja anut ulama hikmah ning bab tafsir, ning bab tafsir. Oh, kasihan ta bagasane. Nek Imam Fakhrul Razi senajan tak sing gedeng Mas, kula tetep seneng ilmiah nih. Senajan to sing gedeng entek ngamek. Fihi min kulli syai'in la tafsir sing gedeng. Tafsir Rozi, ono tak ono kabeh ilmu kecuali tafsir. Cengeng mantele. Tafsir Rozi jadi fihi min kulli syai'in illa tafsir. Ilmu apa ono kecuali sakit kan. Sangat gede. Wadah nak ngendikan masuk akal. Lu menyendene. Ya banyak basisnya beliau itu orang filsafat, orang alim sing das keilmuan. Wah, kan. Nah, tak tafsir Ibnu Katsir ora meriwayat, no. Wong tafsir wong akeh. Mengane sedengan ki tafsir Tabari, tapi ya kakuati sinau bahasane basa kuno. Ruwet ora karuan. Lah aku jarang wong akeh ra ngalim iki ya rodok mikir. Mas. Tapi saiki sakrap wis dadi aman. Di sing ya rodok mikir, mulete gawe khobar iku mubtada, kok khobare taun ngarep. Kabar ge mubtada iku khobare taun ngarep. Iya. Komentatore yo komentar. Berarti khobar nganti lali sing nyetak iku. Muhakike ku komentar. Iku khobar sungko iki dan iku wis debu, wis watake ngene. Aduh. Ayo wong akeh tapi dekne masuk akal lagi tafsir iki masuk akal.